ngaturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwondo. Ya, nggih. Terus bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen di bojo koyo ngene iki. Alah, aku Heeh. alah sorry ora ndak. Lah, piye to ora normal berarti pean? Ora kok dikek iki emoh. terus Kenapa? Sumpah, tapi dipaksa gelem. ini. Apa lagi? Mas Andi, suara enggak Menawi kita ugi nate nderek anu lomba. Itu takon Iya. itu guys. Oh nate nderek lomba. Iya mas. Lomba apa dulu? Juara 1 renang aku mas. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ini mengolah pernafasan loh. Pernapasan perut gitu ya. bojomu iki tau melu lomba. Lomba ora bojoku riyen anu Pak lomba elek-elek tahu menang anu melok lomba melayu untuk TV Pak. Alhamdulillah. Elo lho kuwi hadiah TV ngono maksudnya. Nggih, lomba melayu untuk TV. Jam piro kuwi? Jam 12 bengi Pak. Pesertane telu. Ah. Sapa? Bojoku, polisi karo sing di TV. Wah, sik to. Kok modele bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel maling. Nek kecekel maling bojoku ora kecekel. Tapi doyak polisi iki, Be. Loh, tapi kan untuk TV. Alah, jenenge pesen pirang ing mangke kelapa. Ngomong. Maling kok bangga lho, maling. Ya salah sing asli. Lelampahan Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyan nengku Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara. Dados.
Iya. Jangkrik gue. Tak nol wis akrab gitu. Tak main balet gendang ra iso kowe kan aku ya.
ora lenggah untuk Mbak Winong ngawang sing asli tulung aku. Ngati dewa